Wah, Saben piye to? bengi nyawang aku ya kurang dhuwur gong sing dhuwur semangat ngono lho yen memajang karo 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 caping gunung he ya cok malah repot ya kembang wae waton gunung oi ya hae he ya hae gentung sor sor gentung sor sor coba coba kayak ibu jengleng ini gentung ngono. Habacitan sarwi Terus kesel pasti. Terus kesel pasti. Terus kesel ini. Kok minu wae. Pacitane kok urung tekan. Kembang wae waton gunung he ya sor sor sitingkas wis ngono wae kaya badut tok kaya mendem ya Gong kene sithik mendem piye apa citan sarwi oh iya iya panasnya urung kok pacit pacit panas Gong coba Gong kurang ngerjani Bagong apa arep jengleng? iya coba panas Gong panas aku Panas. Ora tekan. ya Kowe wis wae. enten Ora tekan. Kowe suaramu apik. panas Panas. Heeh. Panas. udah janjine sojo mepet mepet meteng panas udan panas aling-aling capek gunung iya wah woi hae hae yuk ya hae hae yuk ya hae hae juker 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 juker
Yuk, sawer, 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 yuk. Ya, ya. Yuk, ya, yuk, ya. Yuk, ya, yuk, ya. Ayo, kene, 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 yuk ya, yuk ya, yuk ya, yuk ya. Ayo jukir, jukir balik, jukir balik, ayo jukir meneh, jukir meneh, balik, ayo gluduk, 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 gluduk. Ae, yuk ya, Rena, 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 ya jukir balik, nah, ayo lah, ayo gini, ayo gini, ayo, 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 bantu ngobe, ayo, ayo, sawer, gini, ayo, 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 buka, ayo, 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 yuk ya, yuk ya, yuk ya, yuk ya. Makan bakso nih, gang, kene gang, jangan lupa, sawer, ayo, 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 nah. Ayo, ayo. Kene kang. Ayo kene. Ayo sedekah wae Bu mesana Bu. Saya kelasnya wae ya. Saya kelasnya yuk. Nah, alhamdulillah. Saya ngangkat kedua derajat. Ayo, diberkahi Mas Ano. Ayo saya kelas wae. Ayo, yuk ya. Ayo saya kelas. Sano. Matur sebangun. Ayo gerak meneh. Ikhlasih. Ya
Capek, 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 capek. Hup. Wah, wis rodok anu iki. Dadi tenan iki. Ki pira, Gong? Apa? Golek apa kowe? Kowe golek apa? Mabok, mabok. Iki nya. 20-mu nya. Sangel iki, angel. Susah, susah. Wah, nerawang iki. Susah nerawang. iki. Wis kan. Golek apa kowe? Iki penyanyi. Iki penyanyi lho. Topine, topine. Kowe njaluk apa? Topi. Ngomong. Lha kok diguangi? Kok dipunguti to? Oh. Jangan ditiru ya, Dik. Jangan ditiru ya. Ya, jangan ditiru ya, Dik ya. Woi, ayo gentek ke dong. Mau. Mas ki semaput tenan. Be. Wis. Semaput tenan Kose tak takon. Wis semaput, semaput. Iki danyang ngendi iki? Assalamualaikum, Mbah. Kok bengak-bengak? Assalamualaikum, Mbah. Sepong gede, Mbak. Sepong gede, Mbak. Aku njaluk Bali. Bali neng ndi? Yang omahku. Ki penyanyi akeh sing mbok senengi sing ndi? Pinggir dewe. Pinggir dhewe sing ndi? Aku njaluk disawer. Sawer. Njaluk sawer sapa? Sing di omah. Piro? Oh, saya tak jalukke. Sing di omah. Sing di omah. Piro njalukmu? 1000. 2000. 5000. Abang. Sik kok kowe ning kono sik. Lah kok ngarani? Kok ngarani? Nuwun sewu. Mang mriki riyen, Bu. Niku jenengan mriki riyen, Bu. Sik Kang ning kono sik ya, Kang ya. Santai ya, Kang ya. Kita celuke lho, Gong. Gong. Aja lali ya, Gong. Ya nggawa dompet sih. Njaluk apa? Disawerke Kok sik Gong kowe ning kono sik, Gong. Aku tak nyeluk ibuke sik. Wah, enek-enek wae kae, Wan. Sik, Gong. Delete wae, Gong. Delete wae. Nah, kene. Lah enggak tahu kok. Sik nek Gong santai ya, Gong, kene, Gong. Kene. Ki sing digawe. Nah. Ki sing digawe. Nah, ki. Woi, Cik. Nah, ki sing digawe, Gong, sing digawe. Ya, Kowe arep njaluk apa? ya njaluk Bali. Njaluk Bali. Mung Bali tok, anek syarat ra. Ya njaluk syarat. Syaratnya apa? Arep Bali nang kali soco. Kali soto, terus syaratnya piye neh? Ya wis njaluk disawer. Oh, sawer, Bu. Ya. Salaman. Wis. Wis ya. Bali. Bali ya. Bali. Sik, tak tambanane sik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala Iki piro? Wis sadar. Iki piro? Iki piro? Siji.
Jenengku sapa? Jenengku sapa? Bagus. Ya wis sadar ya, alhamdulillah sadar. Sadar. Wis balik. Wis mari. Wis mau kan. Jaluk meneh. Coba ki brakoten. Ki. Wis. Natyan wadon sarpa lahana. Ganti aku. Inumane banyu bane Dia jaman berjuang jur kelingan hanalah hanang biyen bene ada saiki ana ngendi. Monggo Pak De. Nek gunung dajadongi seka jagung yen mendung tasili capek Bapak sinten asline mriki diwau lho. Oh, Jess. Dek jaman berjuang jur kelingan anak
semua ya? Sudah? Iya. Sekar bisa nyawa gunung desa Dene ora ilang anggone padha lara lopo Ini Bapak Sinten menika? Bapak siapa? Bapak Warto. Mangga Pak Warto masuk nek jaman berjuang jor kelingan tak openi saiki ono ngendi jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen atur semua janji neng saiki apa lali yen nong tak jadongi seko jagung yen mandung tak sili capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo ora ilang akone padha lara lopo Ya, suwun Pak Warto. samping gunung sabut kator ya. pamintaku nimasida asih hatut runtut tansah reruntungan ing sarina sawa ngine datan kinggang sarambut lamun hado caketing ati ayo le Yen cedak tansah mulat sida asih ora nyedak rono to iki mau ngundang
Ya wis kene wae ya wis ora apa-apa. Kene wae wong kowe Ah. nganggo kabelan kok. Iya, heeh. Anji. Nano pindo. Pindha mimi amintu no. Hayoni mas bareng hana tepi wajib. Terus Situasih bebrayahan. Ayo nak, langgame Semongko diteruske. langgam setia tuhu. Aku kang setya satu winten nganti saiki Ngono ya ngono. Oh ya ngono. Sing sayo sing rukun. Jane rada rene ayo, Nduk. Iki dikene Tamune kok nang jero kabeh lho, Nduk, kene ya. Oh, sugeng rawuh, Bapak. Sugeng rawuh Bapak Ibu. Nggih. Nggih, sugeng mirsani campur Sani sari. campur sari warisan ada. Ada. nggih. Mangke ditenggo. Requestipun nggih. Sing Ugi? ajeng nyanyi monggo. Nggih. Monggo, Sing monggo. ajeng dana swanten monggo. Monggo. Luwes Napa ya. maneh? Nduk. Ya wis, lah mengke nek ajeng kondur nggih saweranipun Ah, monggo. ngono lho Mas. Ah, luwes ya. Nduk. Ayo. Tepi tetan Mugianto berkahi Ngecahaken daripun, monggo dipun rahapi nggih, Mas. Monggo
gumyak. Gumyak. Heeh. Kompak ya Mas. Kompak Lah pas selalu. lunas. Luar porong lunas kan jenenge kompak. Pripun? Gumyak. Kuwi lah ya semangat ngono lho. Iya. Ora mari ra ngantuk. Heeh. Melampet tepi tetan. Mokianto berkali. Genduk Widya. Anje Kang Mas. Iki ampun, anu Kang Pur. mriki.